setunggal nang sinten? Sapa gelem nyanyi Nyidam Sari tak kei 10.000. Aku gelem. Aku gelem. Lah nek kowe iki 50.000 aku ya wani. Alah. Wis ngene ya. Aku konsisten. Pokoke ndek wau kula angsal WA. Ya. WA ta ya kangge makku, mak sing saka Jawa Barat nyuwun Nyidam Sari. Mengke 10.000 ya. 50. Oh matane roh ae wong wedok matane ijo gitu. Nggih, enggak apa-apa. Ayo kasih Nyidam Sari. Sini, Dik. Sini sayang. Oke, nyanyi malih. Asik Yurista ya. Menake kaya ngene kok. Wah. Coba tegak dulu ya. Yurista. Sini sayang. Joget dulu ya. Sini sayang. Mari joget ayo. Mari joget. Yo sik to, Pak Dalang. Dalam. Wah. Tambung iki. Anu nek ditambahi, nek tambahi 7.000 piye ya? Orjene wis kaya ngene. Iya. Tukang ketibunge kaya ngene. Penyanyine suarane apik. Wiraga, Wirasa, Wirama dienggo bocah iki. Ngene tanggapane kok ora tau ngejawab dhewe ya. Omong kamu. Lah, awas ceripet. Malah nyipret-nyipret kok so. Ayo Cak Yur. Dari pemantauan saya datang montoran satu dalam penawaran tersebut software dalam ibu pemantauan juga nama sapi dari kabar kan saya dibuji kami dengan divasi terus segera kali mereka tambah orang lo nyanyi niki anake sini niki
Tak ndek sak delok. Oh, piye? Jajal engko piye neh bocah iki. Iya. Tes-tesan. Iki sugih bocah kene lho, Mbak. Nggih. Iki omah jejer papat lho. Masa iya? Iya, Dik nggih. Lho tenang. Bocah iki sugih sah tak kandhani kowe. Sugih sampe nek rene iki mesti nyawer lho. Nyawer ya? Ora to kok omonganmu kok so. Iya. Kok nyawer ae so. Pokoke RT mbok kenal kabeh ora gelem ekek. Lah iya kok so. Kok pokoke kendange penak tetep aku yo dadi kek kon tak kampani. Iya, heeh. Omonganmu kok. Awake dhewe menyesuaikan kendange. Iya ngono. Ngene-ngene gak masalah ono kei lho, nek kei yo ora. Iya kok so. Ayo tes suarane ya. Wirama wirasa wiraga. Iki enten penyanyi-penyanyi kathah. Nggih. Juritan nggih beto kalih setunggale Mbak Vida. Mbak Vida setunggale Mbak sinten? Mbak Erika. Mbak Erika niki nggih penyanyi. Nggih. Mbak ayo Mbak Demas iki Yang wau. katanya mau nyanyi kok. Ayo Mbak Demas. Ayo maju. Tadi dulu mangke kasih ayo. Sini ayo berbaris. Nyanyi ya, Be. Nyanyi ya. Oke. Joget ya. Joget sini. Alah, tukang foto nikah sing godho antane kok. Joget ayo. Tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Siang tenang bocah iki. Aku mbak ya sampun leh nesu. Nesu kabeh iso rasa waduh karo masih. Enange baras atimu ora penting. Mas Junior, Mas. Hatiku rumono. Apa aja joget dulu. Gendang sama anisku. Yo sayang ngapunten saestu. Yen dereng saged nuruti omongan. Ojo sumelang ana dina liyane. Oh, gak tarik nih. Ayo sambil goyang. Sambil goyang ya. Sambil goyang deh. Sambil goyang gak apa-apa. Are sayang. Ora
cantik.